أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ngandel aku. Ayo dok. Sifat murid ingkang bagus. Denger refnya dari kamu. Ayo saiki kapindo. Aku pengen krungu refnya. Kamu nada tinggi. Ayo. Refnya kapindo. Ayo. Kapindo ngelakoni perintah saking Tur dipun aturaken dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Zahid saking Bojonegoro. Kepada beliau waktu dan tempat kami perhaturkan. Bupati terpilih Kabupaten Madiun, beliau Bapak Haji Hari Wuryanto MSI bersama Wakil Bupati terpilih Bapak Dr. Haji Purnomo. Selamat atas amanah yang diemban oleh beliau berdua. Tapi untuk sementara waktu harus bersabar dulu karena pelantikannya masih ditunda. Harusnya kemarin tanggal 6, insya Allah ini nanti tanggal 20. Mudah-mudahan lancar, manfaah, maslahah, barokah. Kita doakan mudah-mudahan beliau berdua selalu dikaruniai panjang umur, sehat wa'afiyah, dikaruniai Allah kekuatan zahiran wa batinan untuk menahkodai pemerintahan Kabupaten Madiun dalam memimpin seluruh masyarakat di Kabupaten Madiun agar ke depan Madiun benar-benar menjadi daerah yang panjang apunjung, pasir awukir, murah kang sarwa tinumbas, subur kang sarwa tinandur, gemah ripah loh jinawi toto titi tentrem kerto raharjo, sesuai bingkai firman Allah, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Yang kita hormati Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Andan Ramil, alhamdulillah lengkap beliau bertiga rawuh. Kula remen lek wonten pejabat kersa rawuh wonten acaranipun warga. Ngapunten biasa disebut warga biasa. Hitung-hitung kalih sidak inspeksi mendadak. Artinya bagaimana kondisi dusun Setemon, bagaimana kondisi masyarakat Kebonsari terkait PKH, BLT. Sik to setantine kari bansos. Nah ini penyalurannya sudah tersalur sesuai dengan sasaran, tepat sasaran, apa masih ada beberapa yang perlu dibenahi. Nah ini pentingnya Pak Camat rawuh, jadi meninjau kondisinya masyarakat. Ki jeh panggah melarat apa wis ana peningkatan. Niki wau sing keplok-keplok ketingale sing mboten pikantuk PKH Pak Camat. Mental-mental melarat yo ngene iki. Padahal kita umat Islam itu dididik untuk bermental kaya. Tangan yang di atas jauh lebih baik, lebih utama daripada tangan yang di bawah. Memberi jauh lebih mulia daripada meminta. Nek potonganmu kan menjaga nondum-duman. Yo ngono ku sing marake angel sugih yo ngono ku. Islam itu menganjurkan kepada umatnya, bahkan memerintahkan kepada umatnya untuk memberi. Jadi untuk membayar zakat, memberi sedekah. Tidak ada perintah menerima zakat, menerima sedekah itu tidak ada. Ngono lho. Kayaknya ini rawuhnya Pak Camat matur suwun.
terlebih beliau Pak Hari Wuryanto sekalian Pak Purnomo. Ini membuktikan bahwa beliau datang ke masyarakat bukan karena pengen dipilih tok. Gak kok wing wayahe kampanye kayak teko engko lek wis terpilih terus diundang ora gelem rawuh. Mboten, nyatane walaupun undangan dari warga biasa beliau tetap kersa rawuh. Tepuk tangan untuk beliau berdua. Nah, mudah-mudahan istiqomah. Mudah-mudahan istiqomah. Berikutnya Sohibil Hajah, ini keluarga Ibu Serini. Subhanallah, wis sepuh kok ya Syekh nyidam. Ge ora enek bojone pisan. Jenengan niku estu napa mboten kala wau? Lah nggih, mosok jenengan kok tesih nyidam. Gek nyidame sing disidam yo semene gedene. Pun medal nyidame. Niki sekaligus pamundhut saking ingkang putri nggih menika Mbak Maharani ingkang ngasta wonten ing Taiwan. Insyaallah Mbak Maharani iki kula yakin sampeyan nonton iki. Insyaallah nanti tanggal 23 ketemu saya di Taman Aloha di belakang stasiun Zhunan Taiwan. Jadi saya tanggal 22 berangkat ke Taiwan. Jadi untuk bisa keluar negeri nggak harus jadi bupati dulu. Malah kalau bupati yang keluar negeri itu dipelototi sama KPK. Ini anggarannya pakai anggaran apa kan? Dalam rangka apa? Hati-hati, mumpung durung dilantik. Nah kalau saya kan aman, masa saya mau diperiksa KPK? Kecuali kalau misalnya Pak Bupati untuk menyelamatkan duitnya disimpan di rekening saya. Nah itu saya kena masalah. Nopo sekali-kali perlu dicobi. Terus ora tak balekke. Ya Allah ya Karim. Pangapunten sanget niki namung ngemotke bahwa pejabat itu berat tanggung jawabnya. Pak Lurah, Bu Lurah, yen pangapunten Bu Lurah rawuh. Nggih Bu Lurah, pangapunten ngatos-atos sekarang banyak kepala desa yang pakai rompi oren. Gara-gara anggaran desa itu Bu Lurah, nyun pangapunten sangat sampun kathah sing ndamel rompi oren. Gara-gara dana desa itu peruntukannya apa saja, laporannya kan harus jelas. Kadang-kadang kepala desanya nggak tahu apa-apa, yang main, yang nakal itu anak buahnya. Tapi kan yang tanda tangan kepala desa. Pertanyaannya, camatnya dapat berapa persen? Lah kuwi. Saya dulu beberapa waktu kemarin Pak Camat, dihujat konco-konco kepala desa gara-gara dianggap saya mengenyek dan apa itu. Tapi sebenarnya saya mengingatkan saja. Saya subhanallah saya melihat tanggung jawab kepala desa itu sungguh berat luar biasa. Kepala desa niku apik sak pirang-pirang ora ketok, ning ana eleke sithik wae langsung umum sak negara. Nggih napa nggih? Nggih. Mbok jasane Bu Lurah niku apik kaya apa bangun desa mboten ketinggal. Tapi menawi wonten penyimpangan, wonten eleke sithik mawon, lembut kepala desa. Mulane kula dipaksaken dados kepala desa kula mboten purun. Lho kok trimo kepala desa, wong kula dipaksaken dados bupati mawon mboten purun. Soalnya ora bakal ana sing milih. Mboten sanggup kula, mboten sanggup, berat tanggung jawabe. Pun kula terima ngaten mawon, kula lampahi alhamdulillah nyatane renese ra karuan. Lah mergo niki acarane syukuran, nggih, monggo kita angen-angen dawuhipun Gusti Allah wonten Al-Qur'an, ayate panjenengan sedaya pun sami apal, la in syakartum la azidannakum wala ing kafartum inna azabi lasyadid. Yen seliramu kabeh gelem syukur, pinter syukur, mongko nikmat-nikmat peparingku, dawuhe Gusti Allah, nikmat-nikmat peparingku nyang seliramu kabeh
bakal tak tambahi, tak tambahi, tak tambahi, terus tak tambahi. Asal kita pandai bersyukur, maka nikmat pemberian Allah yang sudah kita dapat akan terus ditambah, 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 dan terus ditambah sama Allah. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, namanya jadi barokah. Tapi kalau kalian nggak pandai bersyukur, yen sliramu kabeh ora gelem syukur malah do kufur, awas. Nikmat-nikmat sing wis tak paringke marang sliramu kabeh kuwi bakal berubah dadi siksa sing banget nglarakake. Jadi kalau kita kufur, nikmat yang sudah kita dapat itu akan berubah menjadi siksa yang sangat menyakitkan. Makin sengsara, makin menderita, makin sengsara, makin menderita, namanya jadi musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu-ibu, bapak-bapak lan sedaya jamaah, dados nikmat ingkang sampun kita tampi rupi napa mawon. Jenengan selama niki leh mbayangke nikmat iki gambarane mung lek gak duit donya, duit donya, duit donya, ming niku mawon. Bojo niku ya nikmat, anak niku ya nikmat, kesehatan niku ya nikmat, keluarga niku ya nikmat. Jabatan, kedudukan. Jadi nikmat niku Masya Allah. Nikmat yang sudah kita dapat niku saged tambah nikmat, dipun tambah, terus namine dados barokah. Nanging nikmat yang sudah kita dapat itu juga bisa berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Namine dados musibah. Niki tergantung kula panjenengan pripun leh nyikapi, dipun syukuri nopo dipun kufuri. Kalau nikmat yang sudah kita dapat ini kita syukuri, maka menjadi barokah. Tapi kalau nikmat yang kita dapat ini kita kufuri, pasti akan berubah menjadi musibah. Panjenengan pengene nampi musibah nopo barokah? Kuncine kudu pinter syukur. Lah sakniki ampun ngantos kufur, kudu pinter syukur. Niki janjine Allah. Kalau Allah yang janji, innallaha la yukhliful mi'ad, Allah nggak akan pernah mengingkari janji. Janji Allah tepat, pasti. Lek janjine mbok sapa ngono kae kan yo ngapunten ya, didoakan mudah-mudahan beliau betul-betul niki wau mboten kakean ngomong, nyuwun pendonga. Lho pemimpin sing apik ya ngene iki ora usah kakean janji, nyuwun pendonga ngono, mergo rumangsa abot. Ngoten Masya Allah, lho berat lho. Nek Allah sing janji, pripun janjine Allah? Nek pinter syukur ditambahi kenikmatane dadi barokah. Ning nek kufur dadi musibah. Mula jenengan yang pengen barokah kudu pinter syukur. Saniki kula tanglet, uripe jenengan selama ini kathah pundi nek kufur karo nek syukur? Jawab, kathah le syukur napa kathah le kufur? Kathah leh kufur napa kathah leh syukur? Syukur napa kufur? Saestu? Cobi kata pundi jenengan le nerimo karo le ngersula? Akeh pundi le taat karo le sambat?
Pun duitnya jenengan menurut jenengan sampun cekap napa tesih kurang? Ya, kurang piro ngomong lambemu. Ngomong sing cetha jajali. Lah ngoten niku namine syukur napa mboten? Lah mau sing ngomong syukur mau lambene sapa? Anyel aku ngene iki. Ngapunten kula omongane kasar, ngapunten sanget. Lek pengen halus nggih kapan-kapan ngaturi kiai sing bangsa halus mawon. Nyun pangapunten sangat, nyun pangapunten sangat. Loh, jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita enggak barokah. Padahal kita semua menginginkan kehidupan yang barokah. Barokah itu apa? Ziyadatul khair. Bertambahnya nilai kebaikan. Itu barokah. Orang yang mendapatkan barokah hidupnya pasti stabil dan dinamis, mengarah kepada hidup yang selalu bertambah baik. Hari ini lebih baik daripada kemarin, dan hari esok lebih baik daripada hari ini. Saya sering sampaikan, para pecinta barokah, orang-orang yang merindukan barokah, tiang-tiang engkang remen ngalap berkah, menika gesangipun boten wonten prinsip hidup kok aku masih seperti yang dulu. Kalau aku masih seperti yang dulu kan berarti panggah, ndak ada perubahan, ndak ada perbaikan. Orang yang hidupnya barokah kan selalu bertambah lebih baik, maka nggak suka berprinsip aku masih seperti yang dulu, aku begini engkau begitu, sama saja, sami mawon. Mangan mie dicampur panganan yo nyaut, sami mawon. Pokoknya mbak mie dintop. Hidup yang barokah itu selalu ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik. Makin hari makin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin tinggi nilainya, semakin tinggi derajatnya, semakin mahal harganya. Itu hidup yang barokah. Tambah suwe, tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah kathah zikire, tambah kathah ngajine, tambah kathah sedekahe, tambah sregep salat jamaahe, tambah kathah sedulurane. Niku uripe barokah. Tambah suwe, tambah munggah derajate. Asale dadi ketua RW, naik dadi kepala desa. Itu barokah. Asale kepala dinas, munggah dadi wakil bupati, munggah neh dadi bupati. Ini barokah. Tepuk tangan toh. Ojo nganti kok asale wakil bupati terus mudhun dadi ketua RT. Umpamane, nah niku berarti hidup yang gagal. Hidup yang gagal. Lho nggih, barokah niku ngoten, ibarat wong ceramah kados kula ngeten niki masyaallah barokah para kiai, guru-guru kula, barokah tiang-tiang sepuh kula, masyaallah. Nggih kawitane nggih tingkat RT. Rumangsamu terus moro-moro langsung diundang luar negeri. Kok nyimut. Kaya iki rumangsamu moro-moro terus dadi bupati. Nyimut, perjuangannya berat. Enteke yo akeh. Ora usah guyang-guyu. Tak jak totalan kok jenengan kok. Berat perjuangannya. Moro-moro celingkrik dadi bupati. Nyimut. Mboten, ya penuh perjuangan. Sami. Kula mbiyen dari RT ke RT, awal-awal. Ono wong nyewu tak parani. Mantenan tak tekani.
cah sunatan tak tekani, wong meteng tak parani. Walimatul hamil niku lho tingkepan pikiranmu meningkat mulai sampun mboten usah mboten pun cekap sehat kok pun anteng mawon kula malah remen kalih ngeten iki tapi nyun pangapunten nggih kula kalih melampah riwariwi nyun pangapunten sanget soalnya kersane sehat ngeten iki kula kalih olahraga ya olah rasa olah rasio sekaligus olahraga kula ngoten tepuk tangan to ngoten nggih nek lenggah iso ambeien wasir ngono kuwi usus buntu ngono ora iso ngentut mangkane wis kula kalih ngeten iki nun sewu lho ngoten dadi pangapunten sik dadi urip sing barokah niku tambah suwe tambah bernilai tambah dhuwur derajate tambah larang regane niku barokah aja nganti urip mundak suwe regane mundak murah niku jenenge urip gagal niku wong barang-barang donya ae regane tambah suwe tambah larang nggih napa nggih yo tanah ten pundi mawon niku regane tambah suwe tambah larang mboten enten tanah regane tambah suwe dadi murah mboten enten meskipun tanah sengketa regane tambah suwe tambah ayo cobi to wong klambi-klambi pakaian-pakaian niku lho regane tambah suwe ya tambah cobi to jawab alat-alat elektronik niku tambah suwe regane tambah perabot-perabot rumah tangga regane tambah suwe tambah sampai bumbu-bumbu dapur lho bawang brambang tumbar merica lombok minyak goreng regane tambah suwe tambah aku ceramah yang ngono iki sing mbok sorake sing ndi lho aku ceramah nondi-nondi yang ngono kuwi ngono lho maksude kuwi pikirane apa sing larang-larang pengen murah ya bojomu kon ceramah wanyel aku barokah wes lho memang bukankah hidup yang paling nikmat adalah hidup yang barokah ayo ton jawab kersane angsal barokah jenengan kanton nyaut mawon kok keluarga yang paling tentrem adalah keluarga yang desa yang paling baik adalah desa yang kabupaten yang paling maju adalah kabupaten yang jabatan yang paling bergengsi dan terhormat adalah jabatan yang pekerjaan yang paling baik itu ya pekerjaan yang duit yang paling membahagiakan itu ya duit yang nah ini perlu tak terangno sing mburi dhewe iki lho kuwi sing akeh kuwi mulane perlu tak terangno ya ngono kuwi duit barokah niku mboten kudu akeh jumlahe Bu mboten kudu kathah nominale mboten rumangsane jenengan duit barokah niku kudu kathah jumlahe kathah totale kathah nominale mboten duit barokah niku duit sing kathah manfaate kathah maslahae kathah kesaenane banyak manfaatnya banyak kebaikannya itu barokah dan ciri utama barokah kuwi atine ayem uripe tentrem senajan duwite kathah lho napa keliru omongan kula atine ayem uripe tentrem senajan duwite kathah lho maksud kula ngeten lho Bu gadah duit kathah nek atine ora ayem uripe ora tentrem nggih mboten barokah niku
Ngoten lho. Rungokne to. Jenengan pilih pundi? Nggak ada duit kathah 100 juta. Kathah napa mboten niku? Nek ukuranmu ya wis kathah. Sampeyan kapan nyekel duit semono? Kok sapa ngomong ngece-ngece? Kowe nek duitmu akeh lungguhmu ra ngira ndoprokno kono kuwi. Ya ora ngece, nek wong duwite akeh ra ngira lungguhe ndoprok gelem sesek-sesekan nang kono kuwi ra ngira gelem. Iki sing teko nang ngisor iki melarat kabeh iki. Sing sugih iku saiki ngurusi perusahaan, ngurusi anak buah, ngitung gaji, ngitung duit, ngitung bagaimana mengembangkan usahanya. Orang ngira kober gelem nekani pengajian ngene iki. Mula benjing ten swarga niku wong sugih karo wong melarat iki luwih akeh wong. Sampeyan didadekne melarat iki digampangne mlebu swarga. Lho nyatane saiki sing sregep nekani pengajian wong sugih apa wong melarat? Sing sregep sapa masjid salat jamaah ya wong. Sing sregep nekani sholawatan kae sing akeh ya wong. Mulane esuk sing mlebu swarga sing akeh wong melarat. Hidup melarat. Hidup melarat. Timbang kampanye wis rampung ya kampanye dhewe. Nggo ramen-ramen. Mulane kula pilihan apa wae, mau pilihan kepala desa, pilihan anggota dewan, pilihan kepala daerah, kuwi calon sing dadi sapa? Sing didukung mayoritas wong melarat. Siji, wong melarat dongane mandi. Loro, jumlahe luwih akeh. Nggih. Ya Allah. Ya wes, coba to Bu. Saman pilih ndi duit oke. 100 juta menurut saman wis oke. Tapi atine ora ayem, uripe ora tentrem. Karo sampeyan nggak ada duit namung 100 miliar ning atine ayem uripe tentrem. Milih ndi? Jan kedonyan tenan lho. Wong sampean ki 100 juta kuwi ora ngira kok iso mikir 100 miliar bareng. Duit teko ngendi? Wong gaweanmu arep-arep BLT ngono. Aja keduren to pikiranmu ki. Loh, jare dikon milih. Aku kin meng mancing daya tangkapmu sayang. Ngono lho. Lho saiki Bu, duwite akeh nek atine ora ayem uripe ora tentrem. Misale yo ndek duit 100 miliar ning ati ora ayem, urip ora tentrem. Mergo ngapunten wong keluargane berantakan. Anak-anake broken home, ora enek sing sekolah, ora enek sing mondok, ora enek sing ngaji. Anaknya yang laki-laki kena narkoba. Kayak senengane ngeslot ae. Gaweane mendem. Anake sing wedoki kentire ra karuan, endel menclek, nek ambek lanangan iki kendele ram. Akhirnya kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Ayo, bapak iki hobine dugem, senengane ning night club. Ojep. Lah ibune iki wong wedok sing mereke merek C. Criwes, cerewet, ceguk, cemburuan, curiganan, centil, ceninilan, celalaan, celandaan, cerongohan, celutak. Wes duit 100 juta nggak ada artinya, nggak ada gunanya kalau hati ora ayem, urip ora tentrem. Nggih napa nggih? Lah iya sampean digawe melarat. Kuwi asline arep dikepenakke karo Gusti Allah. Arep dimulyak-mulyakke karo Gusti Allah. Arep dilebokke swarga karo Gusti Allah. Mulane lek bojomu melarat kae aja diseneni wae.
aja diomeli, aja dicelatu. Bojo melarat wi gampangke mlebu diramut sing sae nggih. Bapake lari-lari sing melarat niku diopeni nggih. Dirumat sing sae nggih. Ngono ya mbuh piye ya dibalsem apa diblonyoi minyak jelantah apa piye kono. Nek dipijeti ngene-ngene ya bene wong gampangke mlebu swarga. Karo dipijeti sing rata, sing ledok, sing geneng, sing dekok, sing mentol wis dinyet-nyet kabeh. Kuwi lha kuwi gampang nih mlebu swarga kuwi. Bu. Akeh wong sing sawangane ten donya niki digawe rekoso padahal kuwi arep dimulyak-mulyake karo Gusti Allah sejatine. Akeh wong ning donya iki sawangane digawe kepenak urip mulya padahal kuwi arep digawe cilaka karo Gusti Allah. Hanya tampilan saja. Apa dipikir yang di atas panggung yang tampilannya keren-keren, ono sing seragaman doreng, ono sing seragaman coklat enek pangkate ding ding ding. Apa dipikir hidupnya mesti lebih bahagia daripada yang doprok-doprok di bawah? Belum tentu. Aku ani yakin utange oke sing nang dhuwur panggung iki lho timbang sing nang ngisor. Lho wong SK-ne wae ora kecekel tangan. Yakin utange oke sing nang dhuwur. Nek sampean arep utang oke ora dipercaya. Kowe utang 5 juta wae sing mbok utangi ora percaya. Lho leres napa mboten? Lah iya, dikira yang sudah di atas panggung kelihatannya keren-keren gagah-gagah ini cantik-cantik mesti hidupnya lebih bahagia daripada yang doprok di bawah. Belum tentu. Kadang tampilan luarnya sepertinya mulia padahal itu dihinakan sama Allah, dibikin celaka sama Allah. Ya betul wong kowe melarat tok. Kadang tampilan luarnya iki melarat kaya rekoso padahal itu dimuliakan sama Allah. Sampean ana wong ning donya digawe melarat kuwi padahal planningnya Allah, rencanane Allah dalan supaya gampang mlebu swarga. Ana wong ning donya ki digawe sugih padahal ki programe Allah supaya wong kuwi gampang mlebu neraka. Ngono lho. Mulane lek ana tanggamu kok sugih kae gek wonge pelit, kelakuane welik pisan, ora usah meri sampean. Gek mbok omahe apik mobile jejer-jejer, sampean lewat ngarepe omah kuwi melengoso, neraka. Neraka. Wis ngono wae. Setidaknya hatimu terhibur. Lho sampean nak paringi contoh lho, ana wong iki ketoke digawe mulya padahal kuwi arep dienggo rekoso karo Gusti Allah. Ana wong iki tumpakane mobil apik, regane larang. Tumpakane mobil mewah, harganya mahal, punya sopir pribadi, keren, kemana-mana dikawal. Kayak wong mulya, padahal kayak arep dilebokne penjara kae. Lah koruptor kuwi ketoke gagah kae. Kayak mobile tumpakne mobil apik to. Supir profesional dikawal ketat. Kaya pejabat, padahal yuk sing akeh ya pejabat kae. Lah nek tukang ngono-ngono kuwi mosok arep di lho kaya ngene-ngene iki mosok ape digoni rompi oren iki. Kuwi sing dicurigai ya apane? Sing merawasno iki ngene-ngene iki. Ngono. Ngapunten Bapak, kapan meneh wong melarat terhibur nih gak wayah ngene iki. Dadi tugas saya itu memang menghibur dan membela wong melarat. Mulane saya berkali-kali ngomong,
Kalau di Indonesia ini ada partai melarat Indonesia, saya akan ikut kampanye ke seluruh Indonesia. Mas, aku siap gabung pokoknya. Pokoknya partai melarat Indonesia, khusus wong melarat tok. Ayo dong gawe ayo. Aku ketua umumnya wis. Sing oke nang iso, sing nang dhuwur ora ngirwani oke. Ayo Pak Camat, Pak Kapolsek, Komandan Ramil melu oke, melarat tenan kok. Lah nek sing nang ngisor oke-oke wong asline wis melarat. Dekne ra wedi melarat wis melarate wis suwe kok. Hidup melarat. Leh. Kae ditumpakno mobil mewah regane larang, supire canggih, pengawalan ketat, apa dilebokno penjarai? Ya kuwi gambarane wong nang donya digawe sugih, pengen apa-apa keturutan. Dilulu karo Gusti Allah. Kuwi padahal ape dincep-encepke ning neraka kuwi. Sing melarat guyu. Enek nang donya wong kuwi mung trima ditumpakke becak. Gek becake wis teyengen. Unine wae kriet. Udan deres dibungkus plastik. Apa nginguk ya ora entuk. Padahal kae ape dikono hotel bintang 5. Apa digono restoran mewah. Ya kuwi gambarane wong ning donya dige melarat kaya sampean ngene iki. Padahal sampean ki apa digono hotel bintang 5 surga, restoran mewah surga. Kapok sing sugih-sugih kae. Ngono kuwi. Sapa ora pate amin, Mang? Iki wis melarat, neraka pisan gak tambah lara. Ngono lho. Ya Allah. Ya Allah, mulane nih saiki barokah niku njobonan napa jeronan? Top. Ayo sing banter sayang. Barokah niku lahir napa batin? Njobonan napa jeronan? Top. Maka barokah ini yang menjadikan nikmat. Nikmat itu ora kudu enak. Kula pun sering matur, nikmat sama enak itu beda banget. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Jadi barokah kuwi sing ndadekke nikmat. Lah nikmat kuwi ora kudu enak. Nikmat sama enak itu beda. Nikmat itu kadang-kadang sakit tapi nikmat ngono lho. Wis tak kei contoh wae, nek ora dikei contoh ya ora paham. Soale wong setemon ki terkenal ayu-ayu tapi alhamdulillah ngaku dhewe Pak Camat wargane jenengan. Cobi dijawab sing banter, nek ora banter moh aku didongani nggih nang buyar. Lho, makane dijawab sing banter, oke? Makan di restoran mewah sama makan di tengah sawah enak pundi? Jawabnya tengah sawah, ora tau no restoran. Umpamane ora tau no restoran, iso kompak tengah sawah. Anjene ngelumpuk melarat kabeh. Wek nun sewu kula jelaske, nun sewu. Kalau bicara enak jelas luweh enak makan di restoran mewah, Bu. Lah jenengan mari ora tau no restoran mewah kok panjenengan. Mula ora iso jawab. Aku yo nyadari nek sampean jawabannya salah. Urung tau roh rasane restoran mewah. Kalau bicara enak, jelas enak makan di restoran mewah. Menunya lebih spesial, wong regane wae luweh larang, tempatnya lebih higienis. Pokoknya lebih segalanya lah high class. Kalau bicara enak loh. Keliru besar kalau orang ngomong ya enak ning tengah sawah, salah. Tapi kalau soal nikmat, boleh jadi lebih nikmat mangan ning tengah sawah. Ngono lho. Kuwi contoh. Lah mangan ning tengah sawah, menunya sederhana. Wis to, ora mikir utang, atine ayem, keluargane tentrem, wong ora mikir utang. Ya ora dioyak-oyak KPK. Ora diaudit kekayaannya. Kekayaan apa sing arep diaudit?
KPK arep ngusut pacul ambek sotelmu kuwi. Tenang to. Ke awake kotor campur lemah dikirim dahar karo garwane. Masya Allah ditunggoni bojo. Padahal ora enek lawohe lho. Trimo sego karo sambel kecap tok lho plus sate. Yo sekali-kali kok. Mbok meng trimo sego karo sambel tok iso entek-entekan kok. Turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, sambele turah segone entek. Kandhane entek-entekan dikampleng wong lho ora krasa, Pak. Saking nikmate. Nggih napa nggih? Lagi mangan ning restoran mewah nek atine ora ayem, uripe ora tentrem, gek kepikiran nih. Dodoe wis jeduk, khawatir cemas. Sik entuk 2 sendok lho, kadang-kadang iso keselek. Gara-gara ming krungu wong dehem tok. Gek, lah sing dehem ki suarane persis wong sing diutangi. Kaget tok. Ngono lho. Nah, iki pertanyaan kedua, mesti iso jawab iki, mesti iso. Nek ra iso ya nemen oone. Ayo saiki pertanyaan kedua. Tidur di spring bed sama tidur di pring kriet enak pundi? Oh, iso jawab. Ya enak no spring bed. Mentul mendut. Tapi soal nikmat bisa jadi lebih nikmat tidur di pring kriet. Lah tidur di pring kriet ana tinggine jare wong kae. Mosok sampai saiki sik nganggo kloso teko godhong pandan kuwi. Kadang-kadang ora enek klosone, galer iki lho. Kayak pakune pating serongat kae. Geger kecepit kecantol paku. Kawitane tok ngono kuwi ning ngipine rekreasi ke tempat wisata. Mlebu restoran, ngipine ngipi tindak haji, ngipi tindak umroh. Nikmat. Lah kae sing turu nang gone spring bed mentul mendut lengipine dioyak-oyak gendruwo, ngipi dibereki demit, ngipi kobong klelep ceblok. Nikmatnya di mana? Ngono lho Bu. Tak kei contoh lagi, sing banter lan jawab. Dicubit dijiwit sakit napa sakit? Sakit. Tapi kalau nyubit orang yang dicintai nikmat. Ya sakit tapi terasa. Maka nikmat itu kadang-kadang sakit tapi terasa nikmat. Contohnya dicubit sakit, tapi yang nyubit orang yang dicintai nikmat. Contoh paling gampang, kamu dicubit sama aku. Nganti siwel lho ora ditambani, malah dibeset diambake nggo kenang-kenangan kok. Sesuk petuk kancane lho dikandakno, Mbak iki le dijiwit Abah Anza. Sakit tapi nikmat. Paham? Lagi ibu tolong dijawab ibu, waktu kita tinggal 5 menit. Misal ibu tadi nyampe sini jam berapa? Jam 1, oke. Ada yang jam 12 bahkan. Sekarang udah jam 4, berarti udah 4 jam ibu di sini. Payah napa mboten? Kesel napa mboten? Orang ngandel. Kene ora payah ora kesel, leh mulungguh kok wis alian ping 7. Sing sila sembujung sendeklu mereng iwa mereng nengen, bokongmu nganti gringgingen ngono. Aku yakin kok sampean payah, sampean kesel, yakin payah, yakin kesel, capek, tapi sampean merasa nikmat setelah berjumpa dengan idola. Loh, kalau bicara payah, capek, kesel, tapi nikmat gitu loh. Kayak ibu maaf, jenengan yang lagi ngandut, jenengan lagi hamil, bobot anggar beni, bahasa Inggrisnya the meteng. Ini saya napa mboten ngoten niku? Alah mboten orang ngandel aku. Itu ya payah, capek, sakit, makin lama makin berat, makin besar makin berat.
ora kena diselehke. Nyapu ya digembol, umbah-umbah digembol, masak digembol. Lho kok umpama kena diselehke lumayan. Arep masak repot, selehke sik engko rampung centelke meneh. Gak kena abote ra karuan saya, tapi bisa jadi terasa nikmat ketika yang dikandung itu adalah anak dari suami yang dicintai. Betul? Tengah wengi loh, ibu tidur, bapak tidur, bayinya nendang-nendang perut, dul dul dul, nyunjek, ibu sakit tapi ibu senyum, bahagia, berarti bayinya sehat. Alhamdulillah bayinya sehat, polai ra karuan, bayinya sehat. Wong bapak itu ruwe digugah kok, ya tangi ya, iki lho proyek garapane sampean ya. No, saya maaf, kadang suka ditanya, Abah, kalau jadwal kayak gini, Abah lo ceramah mulai tahun berapa? Seingat saya, udah kurang lebih 20 tahun. Masya Allah, ngoceh keluyuran ngalor ngidul ngetan ngulon tekan pundi-pundi, kurang lebih sudah 20 tahun saya, sampai di tahun 2025 ini, kurang lebih udah 20 tahun. Nah. Dan alhamdulillah masih bisa bertahan sampai hari ini. Mudah-mudahan tetap istiqomah. Nyon ngapunten. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, DKI, Banten, Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Papua. Alhamdulillah sudah seluruh wilayah negara kesatuan Republik Indonesia dan beberapa negara luar negeri. Saya kadang ya kayak gini, sehari rata-rata 3 jadwal. Kalau nginep 4 jadwalnya. Itu udah mulai dulu saya. Jadi kalau kayak gini sekarang saya di Kebun Sari, nanti malam di ya pokoknya di Ponorogo 2 tempat. Ya itu tiap hari saya. Kalau nginep paginya diisi, jadi ada 4 hari. Itu ada yang nanya, apa kayak gitu? Apa ndak capek? Apa ndak kesel? Napa mboten saya? Ya saya jawab jujur, capek, kesel. Saya sering geletak di mobil, capek, kesel, saya. Bahkan ada yang bilang, apa itu fisiknya luar biasa, nggak pernah sakit. Aku dudu Raja Fir'aun, juga pernah sakit aku. Ya pernah kok, nggak pernah gimana, tapi tetap semangat. Capek bicara capek, payah bicara payah, saya nggih, tapi aku seneng. Mergo aku oleh astagfirullahaladzim. Wonge nek ora paham nek SDM rendah yang ngono ku. Pikirane ngono. Ini tadi kan bicara nikmat toh. Aku merasa nikmat kok. Tak antem degan loh kok. Loh kalau bicara payah nggak saestu payah Pak. Saya saestu kesel, saya capek, tapi aku ngerasa nikmat. Aku seneng. Soalnya aku entuk. Astagfirullahaladzim. Dan Pak Kapolsek nguncalne salon termasuk kriminal napa mboten? Iki namanya nikmat. Ngono Bu. Mulane tadi betul sekali jenengan matur bahwa barokah niku urusane mboten jobonan tapi jeronan. 100. Maka desa yang barokah itu tidak dinilai dari pembangunan fisiknya, ndak. Tapi dari bagaimana kondisi masyarakatnya, Bu Lurah nuwun sewu. Barokah desa, apike desa iku gak mergo wah pembangunan fisiknya, kayak fasilitas lengkap, infrastruktur bagus semua, perekonomiannya warga wis kaya-kaya semua, dalane wis cor-coran kabeh, kandel core nganti tekan 15 meter. Omahe gedung pencakar langit, terus desa itu tertata, setiap ada lomba desa dapat juara. Bukan, dudu kuwi ukuran barokah desa, pangapunten Bu Lurah. Tapi ukuran barokah desa itu dilihat dari batinnya, artinya dilihat dari bagaimana kondisi masyarakatnya. Ya wong-wong sing manggon ning jerone desa kuwi, masyarakate kuwi. Mbok pangapunten, umpamane desa kuwi pembangunan ya biasa-biasa lumrah. Lumrah sing penting ora ketinggalan karo desa liyane. Perekonomian warga yuk sederhana, tapi wargane guyub rukun, gotong royong, kerjasama, terus apa leh ngarani
tingkat agamanya juga kuat, keimanannya juga kuat, sayuk saeko proyo, terus ora ana sing jahat. Iki jenenge desa barokah ngono kuwi, kaya setemon kene iki. Sampai keliru senemon. Mbok bangunane sederhana wis to, wong yang lurah ya putri. Kadang-kadang nek proposale ya ora patek digatekke karo camat. Pun tenang Bu Lurah, terus berjuang Bu Lurah. Kok tak rewangi Bu Lurah. Lho, pembangunannya umpami biasa, tapi Bu Lurah mampu menciptakan bagaimana warga masyarakat Setemon ini yang hidup berdampingan dalam keberagaman, guyub rukun, kerjasama, terus keagamaannya juga maju, wargane iku ya sregep-sregep lek ngajine iki rukun-rukun ngono, ora tau ana masalah hukum. Iku kuwi desa barokah. Ngono. Padane klambi kuwi Bu. Klambi sing barokah ya ora kok mergo bandrole sing larang. Bahane sing sutra kualitas nomor 1 sedunia, karya desainer ternama yang funky, trendy, modis. Bukan, tapi barokahnya baju pakaian itu diukur dari yang ada di dalam baju itu alias pemakainya. Paham? Paham? Walaupun baju itu bandrolnya mahal 5.700.000. Kuwi sik murah asline, tapi aku nggak contoh semono wae nang gone desa kene. Kurang larang. Baju itu harganya 250 juta. Lek ono wong 2 miliar e ono kok. Anggitmu kaya klambimu wi serba 35.000. Ya ora ngenyek kok, wong aku nggih contoh semono mbok guyu kok. Wah, bandrole larang kaine sutra kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, tapi maaf yang ada di dalamnya alias yang make perempuan nakal, perempuan kentir, perempuan endel. Baju itu jadi murah karena yang make orangnya murahan. Betul? Betul? Meskipun baju kuwi elek kaya klambimu kuwi. Kaine ya ora patek jelas. Mereke apa kuwi? Merek R rombengan. Umpamane lho kok ngenyek to umpamane. Wis ya Allah, kek jahitane iki arang-arang ngono. Wong leh jahit orang nganggo benang, nganggo kawat bendrat lho. Kek warnane kontras, dhuwur ijo ngisor abang, jan kaya kapsul rupane. Tapi yang make wanita solihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, kayak wanita-wanita Setemon Kebonsari. Alah rasa keplok. Dilem ngene bendol ndase. Loh, baju itu jadi mahal karena yang make orangnya bernilai mahal. Betul? Ngono. Rumah juga begitu. Ngapunten niki. Barokahnya rumah sama nu piye kok iso modelmu kok maksa bojoku lho ora tau maksa sampean ku apa ku arep maksa aku. Rumah yang barokah itu bukan kok rumah yang biaya pembuatan, biaya pembangunannya habis miliaran, bahan bangunannya serba kristal, semuanya impor dari luar negeri. Ya mesti impor di luar negeri. Masa impor pilang kenceng. Halo? Rungokne. Impor dari Saradan. Impor teko luar negeri, ornamennya lux, gaya Eropa. Wis to pokoknya top. Semua ruangan udah ber-AC. Bukan itu ukuran barokahnya rumah. Rumah disebut barokah itu ukurannya dari penghuninya, orang-orang yang tinggal di dalam rumah itu. Walaupun rumahnya megah, mewah, indah, omah iki jan api.
Hi. Jan saking apike kaya omahe demit. Tapi yang ada di dalamnya itu keluarga yang berantakan, kacau hidupnya. Wes, suamine wes nakal, istrine nakal, anak-anaknya nakal, keluarga kacau berantakan, gak barokah blas, elek rumah itu rumah jelek itu rumah. Maaf. Halo. Oh, karena rumah itu kan tergantung dalamnya, betul? Betul? Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya sapi, namanya tetep kan. Nggih mboten? Rumahnya bagus, lha nek jero isine sapi kebo wedhus, namanya. Sebagus apapun bentuk bangunan rumah, kalau dalam isinya orang-orang sakit, namanya rumah. Apalagi yang di dalam itu orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Walaupun rumahnya kecil, kene perumahan kayak ono RSSS, rumah sangat sederhana sekali. Iki dawa SMA-lan RSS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 S
simpangan, sulit selonjoran, sulit sendeklu, sulit senden, sulit simpangan, sesek-sesekan selalu. Wis to, ambok ngapunten mereng wesan, gentenge oke sing bolong, kapan udan kae do bocor kae. Prabote sangat-sangat sederhana, tapi dalam istrinya keluarga yang sakinah, keluarga yang subhanallah, suami solih, istri solihah, anak-anaknya dzurriyyatan thayyibah, berakhlakul karimah. Itulah namanya rumah tangga, walaupun rumah itu sama sekali nggak ada tangganya. Loh, itu rumah yang barokah itu. Paham? Paham? Batin ukurane. Maka sukses di dunia ini mungkin ukurannya harta dan jabatan, tapi bahagia itu ukurannya adalah hati. Saya ulang, boleh orang menganggap sukses di dunia ini mungkin ukurannya adalah harta dan jabatan, tapi bahagia itu ukurannya adalah hati. Satuan kekayaan bukan rupiah, satuan kekayaan bukan dolar, satuan kekayaan bukan euro, tapi satuan kekayaan itu adalah hati. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Bahagia itu bukan soal harta, tapi bahagia itu menyangkut rasa. Bahagia bukan materi, tapi bahagia itu hati. Rawahu Abah Anzah. Lah iya toh, hidup ini bukan tentang apa dan berapa yang bisa kita dapatkan, tapi tentang apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan, dan itu banyak. Ada orang pengen mendapatkan jabatan, begitu berhasil mendapatkan jabatan, dia nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan. Ada sampai di pundaknya udah bintang, izin Kapolsek ora trimo seret opo AKP bintang wesan asli, ora kaya Pak Enjenengan wi melati putih petek-petek ngopo ngono. Tapi dia sama sekali nggak bisa merasakan nikmatnya jabatan itu. Wonten apa mboten? Ra usah wedi, wonten apa mboten? Lah iya, ada pengen dadi kepala mbopo. Walah kampanye iki blusukan, ganggang dileboni, kabeh diparani, wong loro diparani jaluki dukungan, wong semper-semper ditekani jaluki dukungan. Bahkan biayane ra karo-karuan. Baliho, foto, pamflet disebar di mana-mana. Dia sampai rela jadi penunggu pohon. Lah fotone dipakuno wit kok. Sampai demit-demit nyingkrih kabeh. Ayo nyingkrih wis ana sing nunggoni. Lho kemarin kan banyak penunggu jembatan. Saiki wis do pretel kabeh wisan. Lho seluruh Indonesia itu. Lho tapi maaf, begitu jabatan bisa didapatkan,
baru dilantik beberapa waktu kena urusan KPK. Naudzubillah. Berarti kan berhasil mendapatkan tapi nggak bisa merasakan, betul? Apa artinya bisa mendapatkan kalau nggak bisa merasakan? Apa artinya, mas-mas, sampean berhasil mendapatkan cewek cantik yang jadi idaman, tapi sampean nggak berhasil merasakan karena sampean impoten? Apa artinya? Berhasil mendapatkan nggak berhasil merasakan? Saya ulang sekali lagi, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Rasa-rasanya nggak ada gunanya berhasil memiliki kalau nggak bisa menikmati dan mensyukuri, betul? Berhasil memiliki TV lebar banget, sak meniki TV nih, tapi nggak bisa menikmati karena matanya belen terus. Tiwasan duwe TV gede, TV ombo, mending TV cilik-cilik tapi mripate sehat. Sewaktu-waktu bisa mentelengi. Betul? Betul? Ya Allah. Bisa beli kursi mahal harganya 750 juta. Tapi nggak bisa menikmati soalnya bokonge udunen pelandingan, udunen pelandingan, udunen pelandingan. Yo mending katil kuwi lho, katil, kursi teko pring. Mbok pakune teng serongat dilunggui bokong kecantol nganti gubrah getih. Tapi sehat tok. Wani nglunggui meneh. Leres mboten? Le, iso tuku panganan lezat, nikmat, enak, tapi ilatmu melentung sepadha pentol bakso. Percuma makanan lezat, makanan nikmat. Ya Allah, paham pora diomongi ngene iki. Ya itu namanya memiliki, tapi kalau nggak bisa menikmati rugi. Banyak loh orang yang memiliki duit bermiliar-miliar tapi dia nggak bisa menikmati duitnya. Wonten apa mboten? Wata wong duitnya yang disimpen dia nggak bisa menikmati duitnya. Tahu-tahu tua mangan apa-apa wis ora enak kabeh. Duitnya okeh tapi arep mangan sate ora wani, arep mangan okeh ora wani. Gek nekani acara mantenan ngono ku dijak mangan prasmanan runtung wong loro. Gek wis padha sepuhe. Sing lanang ditawani, "Sekul nggih, Mbah, sithik wae." Kula pundhutke sop nggih, duduhe wae. Napa panjenengan ngersake sate, sunduke wae. Menika wonten kikil mumpung anget, Mbah, klamuti wae. Ngono kuwi. Garep nyedok apa-apa ra entuk karo garwane, karo Simbah Putri ki ra entuk. Garep nyedok rawon ditampel tangane, aja kuwi. Elengo penyakite. Lho, ge sing wedok iki galake kaya asu manak. Arep nyedok soto ya gak entuk, soto ya ora entuk, ora eling jarine dokter kae, pengen cepet mati apa piye. Akhirnya meng dlongap mbek urip matane tok ketap-ketip ngono. Ngopo? Itu namanya memiliki nggak bisa menikmati, maaf, duitnya miliaran, tapi dia udah kena stroke berat. Jajal kae wis keple kabeh kae. Jajal duwe pabrik gula, tapi gula sak sendok ora wani ngombe. Enek kok. Jangankan kok sate kambing 100 tusuk. Lewong dia punya kambing itu 500 kandang. Lho tapi daging sak pringkil rawani mangan. Kathah apa mboten ngoten niku? Lah iya ngopo? Kayak duwite miliaran uripe nang ruang ICU. Mangan ngombe impus, nguyuh ngising diselang. Apa gunane duit miliaran uripe mung trima? Sapa ngomong persis-persismu? Matur suwun. Mulane iki disyukuri iki Bu, sampean diparingi pelajaran kalau Bu Srini. Iki peparinge Allah, nikmat-nikmat peparinge Allah disyukuri. Nek syukur nggih carane ngeten niki. Nggo sing manfaat, sholawatan, ngaji, ngene iki
Bener kowe ora kudu foya-foya sing model ra enek manfaate ngono kae. Lho nggih to? Jam 4:30. Lih. Jenengan dereng salat asar. Kula niki wau pangapunten. Asli kula ndugi diaturi transit rumiyin kala wau kalih Pak Camat, kalih Pak Bupati dan Wakil Bupati terpilih, kalih Pak Kapolsek, kalih Pak Dan Ramil. Beliau-beliau pun ngerantos kula ten nggen transit. Tapi kula langsung bablas mriki. Kenapa? Lho mangke lek transit rumiyin paling mboten niku setengah jam. Lah kula mesake jamaahe wis ngerantos ket wau. Terus mangke jamaahe dereng salat asar, engko gara-gara ngaji kedalon asare ilang lak kula sing dosa. Makane ngapunten nggih sing pejabat-pejabat tak tinggal ora tak reken. Ini aku itu demi kamu sayang. Loh, demi kamu. Makanya jenengan pirsa piyambak to. Beliau Pak Bupati, Wakil Bupati terpilih, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil nyusul ngetutke kula pun dugi. Soalnya beliau ngerantos arep munggah panggung dhisik ora wani saking adabe, saking tata kramane. Madiun niku adabnya luar biasa. No ngono. Ngene iki mergo cara ora nyangoni ora ketara. Dadi wis to meneng. Meneng. Lah badhe minggah ngrantos kula sareng-sareng beliau menunggu di tempat transit. Pun saantawis dangu. Lah kula mangke tak pikir ning transit ki judule kan mangan. Alangkah zolimnya aku ketika perutku kenyang sedangkan jamaah yang saya hadapi dalam keadaan menahan lapar. Makanya meskipun disuguhi kayak gitu, saya jangankan minum, menyentuh pun tidak. Kenapa? Isin. Loh, ceramah ngombang-ngombe ditonton wong semono kae. Lah gitu loh Bu, mulane aku yo gak tegel aku. Wong jenengane keluwen nahan luwe, mosok aku berkenyang-kenyang diri dulu. Ya ndak lah, kita sama-sama lapar. Jadi waktunya juga sudah mepet. Mangke lek transit rumiyin paling boten tesih setengah jam. Dengan berbagai pertimbangan, saya mohon maaf banget akhirnya kula langsung bablas mriki. Nyuwun pangapunten Pak Bupati, Wakil Bupati terpilih, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, nyuwun pangapunten. Wong sing menteri, Kapolda biasa tak tinggal apa maneh trimo pangkat ngene-ngene iki. Ya ora trimo ya kari geser ngono ae kok bingung. Saya mohon maaf, saya yuk gayane kait biyen ya wis ngene iki gayane saya. Ini supaya saya bisa terus bergandeng tangan, saling membantu, bekerja sama sekaligus saling mengingatkan saya dengan beliau-beliau. Ini harus sinkron. Ya kalau nggak sinkron nanti juga nggak jalan gitu loh. Nggih. Pon niki jam 7:30 gangsal. Astagfirullahaladzim. Isek njaluk sarung. Ya wis sik. Sarung. Ya wis niku ibuke jenengan, Bu. Gak apa-apa. Kula nyuwun mike sik, nyuwun mike. Sekedap. Nggih. Saantawis izin Bapak. Halo. Mas dicek Mas punya, tolong Mas. Ayo di situ saja Ibu. Nggih, monggo. Nggih, ayo. Biar barokah, salam dulu, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu asmanipun? Saya si penjual jamu, nama saya Ibu Paini saking Banaran. Ibu Paini Banaran, penjual jamu. Tepuk tangan dulu untuk Bu Paini. Nun sewu menawi pikantuk mangertos jampi ingkang dipun sade jamu napa Ibu? Jampinipun beras kencur, kunir asem, jamu jahe, beras kencur, kunir asem, jahe, sirih, paitan, kecutan. Nggih kunir asem niku. Oh, pun termasuk kunir asem niku nggih. Alhamdulillah. Sadyanipun wonten dalem napa panjenengan keliling? Dalem keliling, Abah. Masya Allah. Keliling nggih? Nggih. Mawi sepeda? Nggih. Ya Allah. Ngantos ndugi pundi mawon le keliling? Pokoknya nggih Kupang Banaran mangke lanjut nek tasih dereng telah jampine langkah ke lahir dusun. Masya Allah. Tepuk tangan.
Ini perjuangan ibu yang sungguh luar biasa. Injih, Nun sewu, Abah. bapaknya tesih. Tasih. Ya Allah, bapaknya. Bapaknya buruh tani, Abah. Masya Allah, nggih pun, yang penting halal. Niku wau Amin. barokah. Nggih. Lek menawi panjenengan rawuh wonten majelis pengajian ngeten niki, sadyanipun prei libur. Sadane enjing, Abah. Oh, sadyanipun enjing. Nggih. Niku demi menghadiri Abah Anja, dadosnya jampine alhamdulillah jam 11 sudah habis. Masya Allah. Ngoten mawon jenengan lek sadyan jampi niku niat arep pengajian. Nggih. Kersane jam 10 11 habis Iya, terus. Iya, insyaallah Masya gitu amin Allah. nggih. Niku saking mriki tepe mboten daleme panjenengan. Kula mbanaran Abah niki wau rombongan nitih mobil. Oh, Masya Allah. Nggih. Insyaallah nanti lanjut di Bang Sawit Abah nanti malam. Jenengan badhe nderekke mriko. Nggih insyaallah nanti malam. Masya Allah. Banaran niku kecamatan pundi? Kecamatan Geger. Geger. Nggih. Pun. Saniki pertanyaan. Nggih. Siapa nama wakil bupati terpilih Kabupaten Madiun? Wakil Bupati nggih. Pak Haji Purnomo kula nggih rawuh ten ngene daleme Pak. Tepuk tangan. Asli iki milih jenengan nih. Kula nggih, Asli iki milih kula iki. nggih relawane kok Lho ya. Harmonis. Tapi Bapak ngapunten MC-ne mboten pendukung jenengan asli. Mergo ora apal jenenge. Tapi ra apa-apa, wong demokrasi kok. Sekarang bagaimanapun jenengan warganya beliau, warganya Pak Hari bagaimanapun, dan Pak Hari juga gitu. Mau dulu milih jenengan, mau dulu nggak milih jenengan berdua, sekarang adalah warga jenengan, rakyat jenengan. Jenengan haram membeda-bedakan, nggak boleh semuanya warga. Penjenengan juga begitu, yang dulu nggak dukung beliau wajib taat karena beliau adalah bapaknya warga Kabupaten Madiun. Oh no, ini namanya demokrasi. Wes top. Nggih. Jamune lek sadyan niku per botol. Nggih, per botol kalau ada yang mau beli dibungkus ya dibungkus. Oh, ngoten. Sebotol biasanya Nggih. pinten regine? Murah aja Abah, nanti kalau ketemu beli ya. Mangkane kula tanglet niku sebotol regine Satu pinten? botol yang besar itu cuma 10.000. Oh, 10.000. Iya. Umumnya tiang ngunjuk jamu niku jam pinten biasanya? Mboten tentu loh Abah. Heeh. Ya pagi, ada yang siang. Tergantung kita itu kelilingnya sudah sampai mana gitu. Oh, ngoten. Nggih. Soalnya kula niku kan gak tahu jamu. Dadi ngombene jamu niku lha sing wong-wong kadang-kadang lek ngombe jamu bengi-bengi kae arep ngopo kae? Niku kan lain toh, Bah. Dalem? Nek unjuk dalu niku kan jambine lain. Niku Jamu kan jamu napa niku sing ngunjuk dalu? Apunten kula mon mboten napa jamune bengi kok. Lah jenengan nek sadyan jamu mboten nate bengi. Mboten Abah, kok bengi-bengi kok sadan jamu niku sing ngajeng mbasi sinten lho, Bah? Duka kula gelek ningali tiang-tiang nek bengi-bengi tumbas jamu ngoten niku ajeng napa to niku? Lah niku jamu napa ngoten niku? Nanti Bu sabar dulu ya satu-satu. Nah, kan. Saya aja belum selesai loh. Asli nek bakule jan pinter tenan. Nanti ya sabar dulu satu-satu. Ini kita sik ngladeni bapake. Mangke jenengan, mangke sabar satu-satu. Masya Allah. Top, seneng aku. Harapan penjenengan di bawah kepemimpinan beliau berdua mangke. Amin, nggih. Harapannya pripun Kabupaten Madiun mangke. Harapannya pokoknya Madiun maju. Terus gimana Pak Pur? Madiun sejahtera ya? Maju sejahtera. Oh, Madiun bersahaja. Sampai kula kesupen loh Pak. Kesupen duwe wis entek. Nggih, bentelas. Sambal paitan jualan jamu. Saniki nyuwun melih mboten? Nggih, kalih Abah, kalih Pak Wakil Bupati, kalih Pak Bupati sekalian. Ayo gendang. Dadosé kula komplit sedaya. Pak Bupati, Pak Wakil kalih Abah Amjah. Damel paitan kula jamu Abah. Jamu komplit, jamu komplit. Jamu komplit, jamu komplit. Sing ngombe jamu iki insyaallah pinter ngemis. Jamu komplit. Wong jamune komplit dadi njaluk bantuan komplit.
Masya Allah, nggih pun wonten mereknya mboten jamune jenengan. Mboten saya pakai merek Abah. Ngoten nggih. Wis Nggih. mugi-mugi tambah barokah. Amin Pun. pangestunipun. Jenengan saged selawatan mboten? Selawatan napa Abah? Sak kersane badhe selawatan napa badhe gending cara wong sepuh biyen kan enten gending-gending napa ngoten nika. Nembang. Saged mboten? Selawatan. Selawatan napa nembang? Nembangke kula isin wonten pengajian kok nembang. Mboten napa-napa. Wong para wali mbiyen dakwahe nggih lewat tembang. Ngopo isin? Selawat monggo sakersane, saged mboten? Nggih, insyaallah. Ayo cobi, ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Enak suarane Ibu asli. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah suarane keren suarane Ibu. Repe kiat mboten niku? Mboten, nggih pun semonten mawon pun. Mboten usah dipaksa lek ngudeg jamu kalih maos niku. Mau sholawat Nggih. insyaallah nggih. Lek ngudeg jampi niku biasanya jenengan ngudege nengen napa ngiwa? Nek jamune niku mboten sadudek to, Go, anu Oh, Abah. ngene. Ya dikocok aja gitu loh. Kandhane aku ki ora cetha Bu kula niki, mboten paham. Oh, berarti ndamele digepyok kados anu. Waktu mau kalau ada orang beli itu duanya itu dikocok-kocok dulu. Oh, baru ngono. dituang di plastik. Oh ya nggih nek ambe ngocok-ngocok niku nek pokoke proses ndamele kalih maca selawat. Nggih, insyaallah. Niku wau sing jenengan wau selawat Jibril. Nggih. Ampun keliru selawat Israil. Nggih. Engko sing ngombe mati engko. Mati langsung nanti. Pun matur suwun Ibu. Nyuwun sarung mboten? Nggih sarung, nggih harta mengke damel kulaan Ayo jamu. urunan. Nggih. Niki kula lewangi kulaan. Niki kula lewangi blubut Nggo Abah. kulaan jamu. Nggih. Masya Allah, Alhamdulillah. leh loro iki. Nggih. Leh loro teko iki lho. Ayo Nggih. didongake beliau Nggih. berdua. Mugi-mugi Bapak Bupati kalian Wakil Bupati sak menika nggih, mugi-mugi diparingi gangsar, lancar, selamat dunia akhirat. Insyaallah. Mugi-mugi barokah maringi arta kula mengke ndawakne amale panjenengan. Masya Allah. Benjing kan anu damel tumbas paitan jamu niku mengke damel nggih ngeten mawon mengke damel mbayari kol haloke. Lek kole pinten? Duka mangke diparingne niku sing kagungan kol sing kula sater mriki Lah nggih wau. pinten niku mbayare urunane? Biasane 700. Ya 700 tak kei aku wae. Nggih. Enak aku bagian kol. Iki kol. Alhamdulillah muga berkah barokah Iki ya kanggo Allah. iki kengene beliau berdua. Kalih anu Abah, sarunge kagem bojo kula mengke damel ten masjid. Nggo traweh niki. Nggih, matur sembah Kata-kata nuwun, sih, mugi-mugi sarung barokah. mangga, ayo Nggih. kata-kata. Sarung mangga dari Abah Anja sangat bermanfaat sekali untuk suami saya. Dan untuk kemulan kita berdua. Nah, ini kita tambahi. Ini untuk sarung ini sponsornya, nggih. Matur sembah nuwun. Nah, jangan lupa minum jamu. Nggih, monggo mangke nek panggih kula nggih bupaini jamu nek panggih telat dosa nyuwun jamu nggih. Bayar tapi ora nyuwun tok. Pak, matur sembah nuwun nggih. Pangapunten saderenge. Nggih pareng. Assalamualaikum warahmatullahi Salam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Jan tenan bakul jamu. Ya pinter. Saman kan sudah pernah, Nak. Udah pernah toh. Dah aku eling saman udah pernah. Yang belum. Kamu sudah pernah belum kamu? Berani? Berani? Ayo sini kalau berani. Nek nggak berani nggak usah naik.
Tak suruh turun lagi nanti. Weh di situ aja nggak apa-apa nak, nggak usah naik. Ayo coba, sung banter, kapan nggak banter ganti liane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berani, kalau kamu nggak berani, nggak kendel, ganti liane. Namanya siapa? Danindra. Siapa? Danindra. Yang keras nak ya, apa ini agak budek nak? Panggilannya? Danindra. Danindra. Sekolahnya kelas berapa? 5. SD apa MI? SD. SD. Berarti setahun lagi nanti lulus, setahun setengah. Nanti kalau udah lulus, Danindra pengen mondok apa enggak? Insya Allah. Insya Allah enggak. Insya Allah mondok apa insya Allah enggak? Leh, itu namanya enggak berani, apa enggak suka? Kamu berani ngacung, harus kendel. Pakai mic. Mondok apa enggak? Mondok. Bener? Nggih. Udah pernah ngomong sama ibunya, sama ayahnya? Udah. Terus, oleh enggak? Nggih. Bener? Terus, kamu sekarang mau tampil apa? Loh ya, kalau cuma ngacung-ngacung tuh aku nggak suka. Selawatan. Hah? Selawatan. Salawat apa? Wes. Ini kamu mau tampil apa sayang? Akhirnya sini naik. Ini ambil ini mic-nya. Gak kendel blas. Gak kendel blas. Ayo sini sayang. Naik nggak apa-apa. Kalau Korik naik, berani naik. Lah masa di bawah? Korik kan sambil duduk. Mau sambil berdiri? Ya, adik mau sambil berdiri aja. Bisa? Hah? Mboten sak, lihat sambil duduk. Ya kalau sambil duduk naik aja enggak apa-apa. Bisa nggak lewat situ? Cepetan, ayo. Saya itu kepengen ada anak-anak yang tampil itu dia jadi inspirasi, jadi motivasi buat anak-anak yang lain gitu loh maksud saya. Bukan hanya sekedar saya begitu disuruh nggak bisa. Ayo udah nggak apa-apa. Ayo mic-nya. Ayo sini nak. Oke, sini. Halo. Low. Ayo cepet. Saya tuh nyari bibit-bibit generasi Madiun ke depan. Namanya siapa? Arina. Siapa? Arina. Sekolahnya kelas berapa Arina? Kelas 6. Kelas 6. Rumahnya? Setemon. Oh Setemon sini, asli sini. Nggih. Oh apalagi asli Setemon. Udah pernah ikut lomba Korik? Sampun. Sampun? Ten pundi lombane? Teng Kabupaten Madiun. Di Kabupaten Madiun, berarti tingkat kabupaten. Nggih. Tingkat anak-anak. Nggih. Waktu itu Arina dapat juara enggak? Dapat. Dapat juara berapa? Setunggal. Loh, juara 1 tingkat anak-anak, bener. Wah tepuk tangan, agak sini. Wah ini aku seneng sama. Kalau Abah dulu tingkat provinsi Arina juara 2, cuma pesertanya hanya 2. Jadi ini Arina ini udah pernah juara 1 tingkat kanak-kanak. Loh nanti kalau Arina terus bakatnya diasah, tidak menutup kemungkinan juara nasional bahkan juara internasional. Amin. Kita doakan sama-sama. Oh nanti Arina bisa berangkat haji lewat jalur juara. Dan nanti Pak Bupati pasti akan mensupport kalau ada anak-anak yang punya prestasi. Nggih Pak Bupati nggih. Ayo coba mau baca surat apa Arina? Al-Baqarah. Yang ngajari siapa Arina? Pakai mic. Teng pondok. Ten pondok. Lah nggih yang ngajari siapa? Ustazahnya. Ustazah Dewi. Oh ustazahnya. Mondoknya di mana Arina? Kediri. Di Kediri. Nggih. Kedirinya mana? Kediri Kendal Doyong. Hah? Kediri Kendal Doyong. Oh, ini sekarang udah liburan. Dan niku mondok cuman waktu liburan. Oh, mondok pas liburan aja. Nggih. Kan masih sekolah kelas 6 sekarang. Nggih. Nah, nanti kalau udah lulus, Arinanya pengen mondok nggak? Kan udah pernah nyicipi mondok. Nggih. Nah, ini bener enak kan mondok itu? Enak duit entek kari nelpon. Gak disuruh-suruh. Enak kalau di rumah nanti disuruh korah-korah, disuruh nyapu, disuruh gini, dimarah-marahin sama ibunya. Tapi kalau di pondok, disayang-sayang. Soalnya gak ganggu. Ayo coba dibaca sekarang. Ayo Arina, ayo. Hah? Mau pakai salam dulu boleh? Ayo, boleh, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ngandel aku. Bismillahirrahmanirrahim. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Tepuk tangan, tepuk tangan. Top. Udah cukup, Dok, cukup. Top, keren. Wah, kamu nafasnya bagus, suaranya kamu oke. Terus belajar, Dok, belajar. Terus makharijul hurufnya juga fasih. Abah suruh kayak kamu nggak bisa. Loh, aku kalau ngomong nggak bisa ya nggak bisa. Paling aku isone metawut karo bismillah tok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nek ngono ku aku iso. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono ku aku iso. Kon nerusno gak iso. Ya Allah ya Karim. Top, seneng aku. Derek titip Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Keren, kamu sholawatan mesti bisa. Ini ya, orang itu kalau koriknya bisa, pasti iso sholawatan. Tapi nek iso sholawatan, belum tentu bisa korik. Gak percaya, tes sing nomburi kuwi, vokale kuwi. Sholawatan iso, tapi nek kon korik ora iso, karena beda, jauh lebih susah. Sholawatan kamu, pasti bisa, ayo. Terserah, kamu yang nyaman sholawat apa. Nggak usah diiringi dulu, aku pengen suaranya yang murni kok. Ayo, coba. Ayo Dok. Sifat murid ingkang bagus iku limo diamal terus kadihen iku husnul larang kuru lakune kajihen
Pas, aku cuma pengen denger refnya dari kamu. Ayo saiki kapindo. Aku pengen krungu refnya. Kamu nada tinggi. Ayo. Refnya kapindo. Ayo. Kapindo ngelakoni perintah saking guru ne ikhlas mana. Kapindo ngelakoni perintah saking guru ne ikhlas mana. Selagi ne ora maksiat iku anut hukum syariat. Tepuk tangan, tepuk tangan. Mesti iso, apalagi sholawat sing enteng-enteng tambah iso mesti bulurah, titip bulurah niki potensi bulurah. Bibit niki bulurah. Ana kono sungkem bulurah kale. Iki lho bulurah ning kono kale. Bangga bulurah, saya enggak melok dadi lurah, bangga aku duwe ngene iki. Mondok nang nggonku ae, Nduk. Sok makili Bojonegoro rasa makili Madiun. Ngene, Masya Allah. Wow, seneng banget aku bulurah. Masya Allah, Pak Camat. Iya, iki. Masya Allah. Iki sungkem iki Pak Bupati. Ayo. Ayo iki Pak Wabub, ayo. Ayo kene. Masya Allah. Aku urung yo. Ya Allah, mondok nenggone abahe, Nduk. Wis tutup ya mesti to gratis nanggonku jelas gratis kok. Seneng aku lek enek ngene-ngene iki. Nih sarung. Waktune sayange mepet, Nduk, gak gelem mau sampean. Tahu gak sarungnya apa siapa, Pak? Cap mangga. Cap mangga semuanya tahu sarung cap mangga. Pak Anza. Enggak? Insyaallah. Tadi dikasih bulurah berapa? Ngapunten mboten ngertos. Mboten ngertos. Pinter kamu. Kalau dikasih duit orang ndak usah dilihat jumlahnya. Nggih. Gak kaya iku. Sing akeh. Lu dia lu sampe ndak ngerti. Pak Camat maringi pinten, Pak Bupatinya maringi pinten, bulurahnya maringi pinten. Anak baik seperti ini. Ngono. Rasa keplok sing keplok-keplok ini digawe dua ya. Lha kok mau iki ya kurang. Ini wong wedok iku kudune ngene iki. Termasuk diparingi abah wis merem ae aja didelok. Ngene kan aku arep ngekeki 20.000 aman. Yo gak lah. Wong bakul jamu e. Lah iya. Kata-kata dulu, sarung mangga. Ayo, Nduk, sarung mangga. Coba. Ini sarungnya. Sarung mangga, sarungnya Abanza. Ubur-ubur ikan lele, aku leh sarung mangga le. Ngono. Ubur-ubur ikan lele, raukur sangune. Nah, kilo. Ini sarungnya. Top. Seneng aku ngene iki. Pondok terus ditingkatno bakate potensine kok mondok nggone abah ae wis seneng aku lek model ngene iki. Aku kelilingnya mbek golek sing model ngene-ngene iki. Ngerti Mas, golek saya. Munggah ya ora iso apa-apa ngene. Pon wis jam 5 iki. Matur suwun Bu Srini sekeluarga. Matur suwun juga para tamu undangan juga semuanya Ibu Bapak jamaah mudah-mudahan kita semuanya maslahah manfaat barokah. Dan untuk Mbak Maharani matur suwun insyaallah nanti tanggal 23 kita ketemu di Taman Aloha belakang stasiun Yunnan Taiwan. Insyaallah nanti saya tanggal 23 Februari ini akan silaturahim ngaji bareng dengan teman-teman di Taiwan, tepatnya di Taman Aloha belakang stasiun Yunnan. Mudah-mudahan semuanya maslahah, manfaat dan barokah. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil